Ya, lur. Ki aku tekan Caruban ngarep ngeterke iki nganu iki. Nah, ngeterke buah kusta. Linggo kene, Bu. Nah, lenggah iki nggih. Di buah kusta iki ning Suriname manggon ning Forbero, Komowene ya. Iya, Mowene. Dek dadi guru ning kono wis pirang tahun dadi guru, Bu? 6,5 tahun aku Nah, iki guru sekolahan. wis 26 tahun punjul ya dadi guru terus dhek mbiyen kerep diceritani simbah-simbahe nek kabeh simbah buyute saka Jawa Timur, Jawa Wetan. Lah iki arep diparani. Iya. Kenapa Bu pengen marani? Ya aku pengen urung gon-gone simbah-simbahku. Aku untuk kalunggaran. Iso tulan brene ya aku bunga ya. Tadine aku bisa weruh sangka critane mbah-mbahku mbiyen. Tak turuti kok cocok saloke. Lah saiki nek aku teko nggone nek ketemu menawa turun-turun nangis dulure simbahku. Ketok jenenge Semu iku sing ning Gresik ning Thomas. Kok iso pengen wiruh apa sik dipingini? Pengen wiruh situasine apa ya, kahanane? Ya, wiruh situasine karo meneh pengen ngerti rasane piye. Oke, ya. Ya nek rasane ning Jawa iki uripe penak sakjane saiki. Saiki ya. Ya nek tak deloke. Nek padake Suriname kepenake nek ndeloke ekonomine. Saiki ya menawa saiki aku iso ngomong bener-bener biyen sepisanan aku teko ning Suriname aku ngarani penak ning Suriname. Oh, ijek ekonomine rada stabil. Iya. Saiki lagi krisis to. Ya, ana ekonomi krisis iku dadine negarane kongkon nggo munggah. Koyoke angel ngono lho, Pak. Terus nganu isin. Aku wis pensiun barang wis 13 tahun pensiun. Ya. Isin duwe karep pengen ketemu sedulur-sedulur ning Jawa. Ya, menawa turun-turunange nganu kakange Mbak Semu iku loro. Loro sing ning iku Thomas karo Yune. Iku ning Thomas, menawa ya generasiku nak putu-putune nak duwe. Aku iso petuk ning kono. Oke. Oh, dadi ngene lho, iku buah kusta. Buah kusta legium iku ning Suriname saiki generasi ketelu. Dadi simbahe teko ning Suriname iku mbiyen lewat Semarang ya. Lewat ndi? Ya lewat Semarang. Karo kapal Dek Londo-londo itu to. Londo ya tahun 1912 ya. Iku sing mbahku beto. Makku sing jenenge Semu. Dadi miturut Ibu Agusta Legium iku menawa isih ana sedulure sik saumuran karo kowe ya to. Menawa isih ana dhek pengen ketemu. Nah iki aku ngrewangi iki mau budal saka Yogya jam 9:30 kira-kira, ya toh? Iya. Iki wis tekan Caruban jam 11:30 menawa 2 jam meneh tekane dhewe. Oh, iya. Ora patek ora ya 2 jam setengah jam. Iki leren sikik ngopi utut-utut. Iya. Apa sik tok rasake nalika kowe arep marani nganu ning desane simbah-simbah? Sik tok rasake kepiye? Sing rasane aku apa koyoke angen-angen aku bisa temu. Terus kepengin ket biyen. Iya, aku kepengin janten nama temanan menawa aku sekolah ning Krosina Celuk Milu iku kena dipadake karo SMP. SMP ya. Oh, iya SMP. Bar SD terus SMP itu. Bar primary school terus nang SMP. Lah aku sangka critane mbahku iku kok cemantel. Dadine critane dulur-dulure iku tak tulisi jenenge. Dadine aku ora lali to, Pak. Oh, simbahmu kerep cerita karo kowe nek perkara sedulur-sedulure ning anu ya, ning Thomas iku ya. Awen mbahku Semu iku ora karepane dhewe to. Oh, jenenge simbahe Semu ya? Iya, Semu. Semu. Oke, iku mbah wedok to? Mbah wedok. Iku sing ragil dhewe mbeke wong tuane dekne. Wong tuane dekne marang jenenge aku ngerti tak tulisi. Mbah Darno lan Mbah Asih. Ya. Para sedulur iki sorry aku ngomongnya ngoko men supaya cara men lancar to. Dadi nek aku nganggo basa krama sakjane wonge ya tunung naming kok malah rada bingung to. Aku kangelan to. Mbambane saka Jawa. Nek omong-omongan karo dhewe nganggokke krama. Ya. Ana nganggokke iku ngoko. Ya. Nek krama iku aku iso sithik-sithik. Awit aku ngrungokke nek wong tua-tua ngomong ngono nganggokke krama dadine aku yo ngerti namine sinten ajente pundi
Nggih. Ya iki wis delo maneh tekan nggo. Dadi sik tak suwun kabeh iso ketemu apik, slamet tekan nggone terus ning kono ditampa karo kanca sedulur iso ketemu ya aku melu bunga. Iya, Pak. Ya Pak. Lah iki suasanane ngene. Iki ning rest area ning Caruban iki wis tekan Caruban. Oh. Ya, Caruban. Caruban iki Ngawi sih daerah Ngawi. Tapi saka kene ning Domas ning desane Simbah kari 520 kilo. Oh. Ora ado pisan. Ya, iku ning Domas. Gresik ta? Gresik ya, Gresik ya Domas. Gresik. Gresik tapi ning pinggir iku, Pinggir. desa ya. Oke, engko sambung meneh ya, suwun Ya, nggih. kesuwun aku barang. Ini lho. Oh, Nggih. Ning Thomas. Domas Gresik nggih. Iku mbakku wedok, make makku. Nggih. oh, ngoten nggih. Nggih. Anak iso temu Nggih, kula nek turunane Nggih. kakange dekne lho. nggih. Menawa ya aku iso temu ya bener. Nang kene kok Lampung. Karo Mbak Yu siji. Menawa ana putu-putune apa Nggih. isih iso Tapi foto aku. satengi mriko sampun sambung sampun ditelepon apa pripun? Apa? Boten Namun- ada kontak. Mboten gak ada kontak pun suwe banget, Mas. Iki Wong pengen wiruh desane. Iya, Mas ora nggih. deh. Nggih, nggih. Takon-takon menawa mengke wonten sedulure ngoten lho. Nggih. ing zaman dulu to. Zaman biyen nggih. Mbakku digawa ning Nggih. Suryama kerja kontrak ning Penangsi. Kawit tahun 12 to Mas 1912 ta kerja. Zamane sik Belanda niku. Belanda nggih. Kono miring kriyosen apa? Nggih. Ndedulur. Lah nggih. Soalnya Jawa ngoten lho. Lah nggih. Dadi kayak napa? Kayak sedulur ngoten lho. Lah nggih, sedulur lah nggih. Wong Jawa pisan. Nggih. Dan namanya sinten, Mas? Agus. Agus. Ponorogo nggih. Ponorogo. Padha iki jenenge Agus. Agus ta. Ini ana Agus nang Suriname wedok Augusta. Iku Augusta. jenenge Oh, ngoten. Augusta nggih. Jeneng Jawane Legiem nih. Agus ta Legiem. Iya. Augusta. Agus. Nang kene sing tanah lanang karo Agus. Nggih, nggih. Niki napa? Pesawat napa? Pesawat apa? Nggih pesawat. Plane nggih. Berapa jam? Jawa kapal mabur. Kapan? Nggih. Nonton mabur nek mriki. Oh. 26 jam Mas nek saking Suriname niku. Saka Plane Suriname nggih. Nggih, Transit. metu ning Belanda Amsterdam gitu. niki terus liwat Turki, Holland. nggih. Ya nak gelem mandek nang Turki, Turki. Turki. Aku mandek nang Turki. Terus mriki. Nggih. Sebetulnya Suriname niku teng South Amerika Latin apa? Nggih, Amerika Latin. Nggih. Celak Brasil lho Amerika. Nggih jajar Brasil Tapi nggih. Ya. kok mboten tebih kok ndak jauh ke Belanda transitnya. Nah nggih sing paling cerak lewat Belanda. Oh, ngoten nggih. Nggih. Ngoten. Nek Orang setengah jam. Ngoten nggih. 9 jam to saka Paramaribo ning Amsterdam Ya, 9 jam. setengah 9 jam. nggih. Ya. Nang Amsterdam mriki nek direct 15 jam 16 jam ya. Nggih. Nenek kesuwen ya mandek ning Turki. Ya. Oh, ngoten nggih. Iki ketemu sedulur jenenge padha Agus karo Augusta. Iya. Kok nyenengke iki Iya. kan dadi sedulur iki. Iya. Aku sih Iya. Augusta. Terus, Nggih. tapi niki sampai Indonesia kapan? Beberapa hari yang lalu kapan? Kapan teko Indonesia? Aku teko Indonesia nang Solo sike. Ya, heeh. tanggal- Jakarta, Solo ya toh? Iya. Heeh. Sudah berapa Saka hari? 20 Oktober. 20 Oktober, Mas. Ya nanging Hmm. pelune Ya. karo apa jenenge? Mampir-mampir. Mampir karo tren Ya, sampai ya, Jakarta ya, Airport. ya. Tadine tekane ngon hotel iku ya iku dino liyane. Ya. Dino Rebo kaya esuk, wis dino Rebo esuk. Makanya kelolo pakai YouTube, Mas. Oh, nggih. Iya, nggih. iya. Nggih. Iya. Aku suwun ya kok iso Semoga Nggih. kenalke. Nggih. Aku sekarang Augusta. Augusta. Iki bojone. Nggih. Ya. Jeneng asli. Ya anak-anak ini, ya anak-anak ini. Ato karo iku Gresik. Masih kalau darat 6 jam. Oh, ya jek rada ato ya. Nggih, tapi kan Nggih. travel kayak cepat. Tim bisa markas 2 jam. Iki arep neruske laku meneh. Iki lagi ning Caruban jam 11 jam setengah 1. Menawa engko tekan Caruban ya jam 3 lah, jam 3. Jam 3 kurang 7 sithik. Bisa 7 sithik. Ya. Ya kowe sambungna ya, Sun. Iki neruske laku alon-alon lho. Iki suasana ning highway ning tol ning Jawa. Iki arep neng Gresik. Nah,
sik karo Bu Agusta lho iki. Dalane apik to. Wis kaya ning Hulang. Iki Bu Agusta ning jajarku. Nah. Oke, engko sambung neh ya. Salam.